Kesan Han Harto mulah non jajar Bumi polo Madak Marti Marti Martowo Pisar di pengrat Laheng kono tawawu budal majuru-jurun tapeng wadya ing negari Kediri saking keng wadya kongsi kadya sulung arbut margo lumampah urut-urutan yayah selo brakiti selaraning watu brakiti semut pindo semut lumaku ing selo hanglur selur datan ono pedote ingkang busono pito golong podo pito tinon saking mandro pindo puspito panjra ingkang busono wilis kumpul podo wilis pan yayah jaladres mutejo kang busono seto podo seto pindo kuntul nebo ing ler-leran sinigek ing mangke datan kadhe wonten ing negari pudak Sategal Candrane Kadya Bebendrongan Thank you.
gari pedak setunggal. Pedak sak tegal negarane. Ana lengkaing gunung kinubengan aldaka rinajekan wanadri. Toyo-toyo pating sarewe tinoto sepondro-pondro kinaryo ngoncori tegal miang pasabinan. Marmo gemari pahloh jinawe negoro. Pudak satega dasar poro kaune podo wekel ngawe. Mungkel ndera ngudi karaharjan. Sayak timuwi sentosaning projo pudak satega. Nadyan kang dedunung ana ing kono kathah ingkang apayaksa. Nanging datan suka gorak gondak sikara marang sepadaning praja. Sinten kang asta songsong agung ing kono jejuluk Prabu Klana Brama. Kadep Pujangganata Tuwin Patih Nata Klana Brama. Sang Prabu Gandrung-gandrung kapirangu mring sekar taji. Duh sinuwun. Mugi katuro kulatur enget. Sekar Taji, kaki dewa, aku njaluk jodoh. Suka aku banju tenaruten dene urip tanpa nyanding Sekar Taji sapa wong duwe bojayu abot merang segedeng. Enteng ginowo alian. Wok-wok ketekur. Empok. Ngambung batuk. Ngambung pepe. Empak-empak. Ngambung barang empok. Thank you.
gandrung gandrung kapirangu Prabu Klono Bromo Wong tumanduk kang samyo halu maris nempuh reksa agung Gusti mugi kula aturi renget paring dawuh kula aturi paring dawuh lan kula atur emot Gusti. Mes maupun kakang Nimas moro mermo sak delerengan minangka pamurunge loyo garwaku Sekartaji Sekartaji. Wah, mangga mangga dipun lajengaken mumpung isih kebul kebul walawana lawane mabur bubut nyemplung kali wamak grobyak. Wah, kurang ajar. Darane agek gandeng malah do ngguyu karepe dhewe. Waru Widoro Widarane malang mateng-mateng. Waru Widoro Widarane mateng-mateng sing unduh Prabu Klono Bromo. Sing nampani Sekar Taji ra ngono to. Sore lan sore ya nona. Sore. Ra apa ngono ngenteni tindungan ora. Aku pengen ya dak suwen. Sore lan sore ya nona. Sore lah sore ya nona, sore lah sore ya nyandang mong merene, nyandang bromene. Kalau sudah marine tentu datang minta cium. Wah, pancen yangel ya. Kuning kuning wah iki bener iki aku kuning kuning terlalu kuning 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 terlalu kuning loro bintro semayar mayar dasar kuning wong ayu kang nemu giring. Wah nek iki Mas Riki balungane apa? Maksudte iya. Pisan gas. Kuning kuning terlalu kuning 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 terlalu kuning dodo bintro semayar mayar dasar kuning wong ayu kang nemu giring. Aduh yayi garwa thank you.
sajakan tan ano timbang son amban son lelo lelo Kartaji, Sekartaji, garwaning pun kakang Nimas. Sapa wong duwe bojo ayu? Ya mung Klana Brama, Nimas. Sinuwun. Kula aturi mirsani. Abdi Paduka. Weh, blas parah. Kakya tersang kapirang urinang kol kinempit kempit dosang retnaning bawono beneran aku mundut aksomo dening anti lirwo ing keprabon. Dah sinuwun. Mboten dados menapi namung ingkang ndadosaken gawa ing manah kula. Punapa sababipun paduka ketingal beneh kalian padatan dene tansah ngumrung-ngumrung angar-arih manep dodatan polawan. Benemban, bener kang dadi aturmu mulani aku tansah mengkono awet tansah katon citraning Dewi Sekartaji dene tansah ngalelplo ngeledo padoning nitro ngeridu telenging kalbu kalunung nggih sinuwun Dewi Sekartaji menika sinten saha wonten pundi anggen paduka pinanggih ketemune ana ing pangimpen mungguh critane mengkene wis sawetara setengah candra ki aku sepena jero ning pangimpen katon cetha wayangane si Sekartaji panjenengan sing lagi langen ana madyaning taman ngaluti sekar-sekar kang lagi mekar sarta mino-mino kang pating calurut ana ing tepining Balumbang menemban sawise krasa saya aku nuli lenggah ing sak ngisoring wit naga poso saka kaduan ana wanodi ayu marepeke anggon kulungguh lakune nyardula lupa lembeane mblarak sempal saya suntamatake saya mundhak ayune ndak kira lamun wida dari tumurun bareng wis perak mesem sinawung ambalang liring kumilat kaya pedhang likan nganti tumus tumandu ing ati gumrobyos geter saliraku nganti kaya pecat-pecat yit maku banjur lungguh timpuh sarwi ameteki ampi aku kulite alus lumer tansah gawe prindinging wuluku penemban duh sinuwun nama mboten mokal jir paduka menika tasih dijaga dereng apol kromo. Enggih.
ampun dipun punggil dhisik mundhak ilang pangangen-angen kula kanthi gugup banjur ndak dangu kowe kuwi sapa saka ngendi lan jenengmu sapa ature bocah saka Kediri jenenge Sekar Taji. Aku takon maneh duwe karep apa duwe dene sowan mrene kula tebih saking negari Kediri badhe suwita wonten ngarsa paduka ingkang sinuwun mula penemban. Ayo dawuhana para wadya bala sanga pudhak stagal nglamar marang praja Kediri ngebun-ebun esuk anjir jawa sore Dewi Sekataji budal dina iki uga mban. Miat lang neng kalang yanang lara panda muncar tinon ler kekonang.